Bismillahirrahmanirrahim. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nugroho mimasing melasing Gusti Kang Maha Welas Masih. Ngaturaken amit pasang kalimat tabe mugi tinebena saking tulak sari tinebena saking siku dene Gusti Kang Maha Kawasa. Mliginipun sengene para sepuh bini sepuh aji sepuh dalah para pemuda ingkang satu lubding darmaning pitutur pono ing pamemaseketan saking bekten para alim ulama kiai dalah para santri kang rinten dalu tansah sumandhi kitab suci Wahyu Ilahi minangka pintunke bating manembah mringasane Gusti ingkang kala panjenengan sedaya tenggo pituwah pitahipun para santri negari pangemban projekan dumawa wonten laladan bumi desa Bogorejo saking kecamatan Japa Kabupaten Blora Mustika Sumrambah Bawa Kepala Desa Bawa kami sepuh Bawa Bayan Bawa Carik Bawa RT RW ingkang boten saged kalesepat setunggal Bawa setunggal ingkang tansah kinebekten para rawuh kakung miwah putri ingkang papasra sedahat kalingga murdani ingkang krami ingkang sepisan monggo sarengan manengku puja nyuwun Gusti ingkang gelar jagat tinggi Allah Subhanahu wa taala ing mligi kaliyan panjenengan sami pinaringan rahayu kalih sing rubito sehingga saged mangkempal dados tunggalnya wiji dadi siji wonten dalemipun Bapak Suroto dalasan Ibu Lestari kanthi ndherekaken niki panjurung donga pangestu kaliyan Serat Mojo pinanganten sarimbit Roko Mas Bagus Setiawan Hendrayana ingkang jinatu krami kaliyan Piyayi Agung kang mijil pidalem saking laladan bumi Putat Sambogrejo niki Mas Ayu Fitri Handayani mugi tansah rahayu kalih sinubito dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah enggal pinaringan putra putri ingkang soleh dalah solehah amin ya rabbal alamin. Boten ketelempen selamat mliginipun salam atur kunjuk junjungan kita niki sekarang jagat mustikaning bawana Nabi Allah Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang kala panjenengan sedaya tenggo sapatipun wonten ing zaman kiamat samangke amin amin ya rabbal alamin. Wonten ing siang punika makarya sinarengan kanca-kanca satriya nada campur sari niki kang mijil pidalem saking laladan bumi desa Bogorejo saking kecamatan Jawa Kabupaten Blora ingkang dipun pangarsani niki kaliyan Nimas Ayu Ririn Jelidang Udipun sengkuyung bandaranipun wonten HS Profesional Audio Sound System ugi Mustika Profesional Video Shooting ugi wonten ing siang punika kala bedahaken pesindihan tuwin marang gono ingkang sampun siap sugeng lipur mana panjenengan sedaya wonten setunggal kalih tiga sekawan gangsal cataipun gerakan salam tinar buko salam rahayu salam polartising cekanipun wonten Bayu Sinta Mulyani Koirmil Gaya Yanti Agustina Ririn Satria ugi wonten Mbak Ayu Fitri Banana campur sari Indonesia so campur sari Indonesia so HS Audio wonten mustika video sobe nano Thank you.
bangir wae sapa dik motor sipit wae sapa dik janggut ngantis wae sapa dik bangke ane wae sapa dik wae sapa iki piye wae sapa Matur sembahane muring enten pepindhan niki olatis pambuka saking